Alhamdulillah niki saking Bang Jateng nulungi kula matur nuwun sanget. Matur nuwun sanget. Muga-muga paringana lancar sukses sing paling sak Indonesia sukses sak sukses sukses. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi panuwun kula. Kula nggih nulung wong sing kinten-kinten mboten mampu ajeng napa-napa niku kula nggih tasih. Ning kula kiyambak nggih mboten mampu. Neng kula tasih saged nulungi tiyang sing do sakit-sakit mboten mampu. Alhamdulillah. Diijabahi dongane. Alhampun miok-miok niku pun ambles. Pun bolong-bolong tengah ning ati kula le tilem nggih teko nyengkerung ngoten niku. Enak dan terus banjir karuang ngoten niku kelas nek dereng ditepet ngarep niku. Banjir kelalap. Kelalap mriku niku ngantek duki mriku niku. Banyu saking mriku niku. Alhamdulillah matur nuwun napa meneh niku mangke nek mumpun diterapake gavalune niku kula alhamdulillah syukur banget kula. Sagede kula niku le dodolan niku mboten ngantek utang-utang pokoke niku kados pundi lantaran saking pundi ngoten kula niku. Niki kula ya utang sing tak ge pokok niki wae. Utang. Asa kepripun malih nek mboten utang riyen kula. Kula ndak sempat tos pokok le dodol malih niku kula sak niki yang menyenjur ge mlaku ngarap niki nggih. Pun telas kula. Pun telas to niki utang. Niku ngajengang soang ngeber lengo gandum niku mendet ngajeng niku kula. Mungkin nek pun payu sahur ke nyok iki mak kula njiko gandum karo lengo. Kula le nanya ya wis kaya ngene wong ora duwe. Apa-apa ora duwe ke anak we ora duwe. Nek udan-udan iki masyaallah kula anane mitek ya Allah. Saiki alhamdulillah arep pengkoh tak syukuri nyuwun karo Gusti Allah muga Bang Jateng kita sukses sak Indonesia sak gede-gedene Bang Jateng pun ngiupke kalih kula pun ngerapeti kalih kula alhamdulillah matur nuwun sagete matur nuwun mboten saged napa-napa soalé Bang Jateng pun nulungi kula